Ayo. Anak bareng muni kabeh kaya tahlilan. Ninggal. Sian, neng ya aja isih didolke lemah ora usah sambat yoga-yoga iki. Apa neng kok nanti penggindar kuwi lali rung diopahi. Par niki coba jirut wong dikon ngopahi yoga kok ora diopahi. Iki suarane sapa? Aku tak nyuwun karo sing wis suwi ora tau kangge kaya apa. Sapa? Aku sing kiwa dhewe kae. Menika dipun tepangaken menika Mbak Nunu saking Celaing RS Paju. Nah, aja sembrono kuwi sing Mbak Ursa anu rumah sakit Paju. Aduh ngamuk jan kok. Jan. Lah wong wis suwi ning 10 tahun ora tau komen lah kok bareng ene wong arep mayang ning daleme Mbah Suradi kok iso ngebel. Jan. Senenge tanpa upama aku. Iya. Ora coba sinom parijata, Bu. Ning ning ning. Nong nong nong. Nong nong ning nong. Iki gadike mawon nggih. Walah nggih pun to, kali kula niku penak mawon. Padha penake mawon. Sing penting pas kali gamelan. Loh, pendeta rundingan to, Bu? Lah piye wong ya terakhir 7 tahun wis ora mulai. Jan. Ning ning nong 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 nong. Nanoy. Haten dadane koneko sing ana rampungna dhisik warna-warna. Surabaya kampung kali asing. Pripun kawat gantilan komplong? Nek ora kuat anu ganti wong. Apa kaya Darno kek kawat gantilan komplong nek ora kuat golek wong liya ngono. Boten nek boten napa. Boten, nah kok dipanjenengane kali Pak Didit. Nggih no lah. Didit kek kali Pak sinten niku wau. Mbah no. Nggih. Monggo Bu. Nolane bisa kumpul plero-plerokan saniki kanane kanan lho kanane oh nano lagi mesti ngono iki
Kepati. Lah kok ora kiwone sik. Lah niku ampun rek. Masa? Ya, semono gedine kok iso ora krasa. Ah mbuh kok jan. Sida apa ora iki? Sida, Balik ya. jan ora apa-apa. Tak balik nih nek. Balik nih kiri. Ora ya kowe ta ya kaya Hadap kiri gerak. ngonan lo. Sekolah lagi. Mana no? Saya ditoto. Mana no? Kepati aman. Malam minggu kutha Solo pancen rame. Aja jae. Iki mau bareng kebarung karo gamelan ki ora pati jelas iki kan. Mbok dibaleni senggane iki mau. Wah iya, baleni pisan Kas. Ayo. Anak bareng muni kabeh kaya tahlilan. Monggo Bu. Bahasa tambahan Mas. Roto wedang jahe gunung angin wis duwe dhewe kok isih pengen aku wong srakan. Iki kok nggon sabetan tak pasrahake marang anak rumiyin ya. Neno. Iki palaran Mas Rusni. Pas lara palaran ditenono ayo. Yo. Sinom kari joto wis diaturake.